Tampan bukan jaminan. Tampan bukan jaminan. Sampeyan sakit tak dudono. Aku ra iso nyebutno salah sijine ya. Ada seseorang rumah tangga cantik dan tampan, tapi anaknya idiot. Ayo, piye nek jawab? Ayo. Halo. Halo. Now. Selamat. Ayo pebok bantah piye saiki? Selamat ya, tampan, mapan, anaknya sehat, luar biasa ya. Ayo dibantah, piye nek bantah? Makanya ikilah, ya kan? Cara kita untuk menyampaikan sesuatu jangan sampai niku ora mapan. Makanya banyak dari saudara-saudara kita yang mengatakan ya kan podo ngomong tapi nokono mapane ora tepat. Ya, iku mau. Wis, ayo. Aku pengen yang kaya, aku pengen yang tampan, aku yang pengen sudah mapan. Ya kan? Tapi hasilnya nggak sesuai. Paham sama maksudku ya? Tapi nek Pak Zito, piye carane kita itu bisa diberikan jodoh yang selamat semuanya. Jadi bobot bibit. Nah, jenenge selamat iki mengikat semuanya, Mbak. Makanya arahanku wujud kanthi selamat sekabehane. Wis, piye kira-kira? You know. Coba cara agar mendapatkan jodoh yang selamat itu gimana gitu? Ya, ngono lho ya. Wujud ganti selamat sekabehane. Ku piye Pak Sito? Ngono kuwi aku langsung connect aku ning ngono kuwi ya. Dan aku mbok arani tampan, mapan. Nah, gak jaminan. Gak jaminan. Wis. Paham ya? Nek sampean muni wis pokoke selamat sekabehane. Nah, aku langsung nyambung. Carane ya kan cukup sering-sering ngetokno napas 3 kali, wujudkan di selamat sekabehane napas 1 kali. Wis. Selesai. Oke Pak, Nah, makasih coba ya, Pak. dibuktekno saiki. Ya siap. Yo saiki yo. Praktek kok di depan langsung kok. Ayo. Udah. Wujud kanthi selamat sekabehane. Wujud nganti selamat sekabehane. Wis, iku sampean bakal ketemu tatanane urip bakal tak tonton mergo kono ana aja goroh, kudu jujur, aja dendam aja sombong, atine diri pribadi, kono bakal ketemu. Mula tatanan aja sampe ngomong sing sekirane kita iku mapane ora apa-apa. Ora apa-apa iku ora noto. Ya kan? Iku. Makane nguasani tembung apa ya Allah kula nyuwun panjang umur iku wis ora tepat. Tepatnya gimana? Ya Allah kula nyuwun umur ingkang selamat. Panjang umur sama dikai 150 apa kuat? Mboten. Ya kan? Lho. Iku nek raga. Lah nek dikai umure musibah, umure ujian, iku yo umur panjang itu. Makanya ya Allah kula nyuwun gesang ingkang wujud kanthi selamat sedayanipun utawa ya Allah aku minta umur yang selamat. Wis aman nang kono. Ku sejati temeka wis. Ono mapan nang kono. Wis paham ya. Lho ngono. Wis piye lah bantah kira-kira. Oke, selanjutnya ini Pak Dito. Katanya orang-orang ini banyak ramalan yang mengatakan kelak itu ada penyakit, ya, pagi sakit, sore meninggal dunia. Kira-kira apakah Pak Dito juga melihat sebuah firasat yang sama? Nek menurut aku Mas Hendra, iki ora padha karo sifat Mas Hendra. Esuk loro sore mati. Oke. Gini Kang Cito, ada pertanyaan selanjutnya. Cara mengelola caci makian menjadi sumber kekuatan untuk maju. Nah, asik. Nah, iki pancen kudu mbutono tentreme pikir. Kita iki nek umpama dihujat sapa wae. Ya. Patokanku mau siji. Iki sing sering tak terima ya. Iki sing sering tak terima. Jadi
eneng woh-wohan tumeka aku piye wae, aku mau ngene tok. Oh, berarti kuwi nek dikersano semua kuasa ya ora mungkin ngomong. Wis ngono tok. Habis. Wis selesai kuwi. Ngono ya. Setuju. Jadi langsung diketokne. Kuwi lho nek dikuasani ora semua kuasa, ora ngira ngomong ngono kuwi. Wis. Berarti aku kudu lebih semangat meneh anu toto langsung. Wis. Udah. Habis. Oke, Pak, makasih. Mimpi biasa dengan mimpi petunjuk, cara membedakannya itu gimana? Oh. Swara iki ngene, Pak ya. Ngipi iku sasmitane wujud. Ya, ngipi kuwi sasmitane wujud. Lamun to sampeyan kuwi pengen ngerti iki mimpi biasa apa iki ngipi sing tenanan petunjuk, ya kan. Sama lo cukup meneng. Ngene ya. Dari di waktu tertentu sama terus meneng. Tokno napas 1 kali, sret meneng. Ora didel. Wis, ngono tok ae, ya kan. Jadi soale sing dudono kuwi petunjuk karo ora, iku kabeh ku sejati iku mau. Makane sampeyan biasanya napas 3 kali wujud kanthi selamat sekabehane napas 1 kali. Ikulah sing akan membantu kita, ya kan. Iki tahapan dari tahapan ya, seperti itu. Utawa sampean meneng karo diluk ngetok napas 1 kali, sret, terus meneng. Wis nongko-nongko bakal ditoto ini. Oh, ngono. Ngono kuwi. Wis, apa meneh? Menurut aku ngono, soalnya sing sering aku ngono. Cara agar pasangan menjadi setia dan tak pernah selingkuh. Nah, iki Mbak ya, iki pertanyaan yang paling sip. Iki paling sip iki ya. Kita dalam berumah tangga, ya kan? Aku juga rumah tangga kan ya. Inti dari perjalanan hidup ini, kita saling menghargai, kita saling menerima, ya kan? Kita saling memberi, saling melengkapi. Konteks perjalanan iki mau, lamun to kita diuji selingkuh, swara iki aku urung iso nata yen to kita iki urung ngerti wonge iki laku apa ora. Konteks laku iku ngene. Nek dene iku pancen wong sing mengaplikasikan perjalanan hidup, sabar kesyukuran, ya kan, menjalani kedisiplinan, kan, iku nek diuji seperti iku tahapan untuk menguatkan pencapaian biasanya ngono, ya kan. Tapi kabeh iku nek materi dasar awal, ya kita harus menjaga keterbukaan, keharmonisan. Iki materi dasar ya. Jadi kita berumah tangga saling terbuka. HP nggak usah disingit-singit nih, nggak usah didelete-delete nih, nggak usah dianu. Nggak usah dipaspor. Ora usah. Yes pokoknya apa ono nih. Ya, itu. Jadi saling percaya memberikan anu. Nek kanggoku ngono, nek kanggoku ya. Jadi HP gembledak yes kuwi, butuh dibuka yes kuwi. Jadi nggak ono anu nih. Terus tanamkan kejujuran itu mau. Ya nilai dasar yaiku ojo goroh kudu jujur, ojo sombong. Ati diri pribadi iku mau ditanamkan. Makanya aku berharap karo dulur-dulur khususnya aku diri, karo keluargaku, ya, karo rumah tanggaku iki, aku menanamkan ojo goroh karo lungguh sejatine urip, kudu jujur karo lungguh sejatine urip, ora sombong karo apa sing tak trimo. Supaya apa ae diwujudno sing dadi keinginan kabeh mau. Nah aku pengennya piye? Urip wujud kanthi selamat sekabehane. Urip kudu temeka wujud kanthi selamat sekabehane. Sudah. Lanjut ya, Kang. Kenapa setiap malam Songo orang Jawa selalu menyalakan colok atau lilin? Oh, iku. Di depan rumah. Iku budaya keluhuran. Jadi keterangan biyen nalika aku diceritani karo wong tuwa biyen. Wong tuwa nalika urip duwe kesejatian iku ana wong sing didhawuhi ngene. Aku iki nguwasane menungso, yen menungso kuwi tak kuwasa apa wae bakal dinyatakno. Jadi kayak biyen ki aku tahu diceritani ngene. Nek malam Songo kuwi gawe colok, lah terus kanggo apa, Pak? Nah, biyen bapakku kan cerita ngono. Ya kanggo nduluhi anu leluhur muleh. Ya kan, itu nggak salah aku isep sekitar kelas piro itu
kelas wis kurung cara SMP aku kurang rampung paling. Aku waktu itu saya omah kene iki ya sebelah iki. Aku turu nang kamar nang ngarepe lemari. Aku ki ngipi. Malam 8, ya kan malam 8 keingi carane ya malam 9 carane. Rumah saku leluhurku iku mulai kabeh niliki. Jadi niliki pawon, niliki jedhik, niliki kiwan ya, niliki daringan, niliki sentong dan daringan beras, niliki kamar itu. Iku jadi aku ngipi diduduhno kabeh padha mulai gembruduk ngono. Terus aku akhirnya sadar kuwi berarti kongkon nggih colok iki berarti ngiasno nek ana roh sing mulih iku. Jadi iku tradisi adat leluhur.